Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMI TV di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun mancanegara, pada hari ini hari Ahad ya. Tanggal 3 November tahun ke November. Oktober 2021 saya datang dari Nganjuk ini. Dan diserai banyak pusaka yang tidak jelas yang menyebabkan keluarganya sakit sakitan. Sing di sing namu. Ki Pak Sinten iki. Aku Bapak Latif. Bapak Latif itu siapa? Pak Kulo, Bapak Kulo. Dene. Aku yo. Dene kabeh keluargane. Kabeh kok padha gak seneng zamanku ki nampa. Sik to Kang, aku ki arep crito anak turunmu gene sing kuat ki critane piye gambangmu lu apik opo elek. Ya aku sajane yo nangis batin. Mereka ini mandi di kamar yang ini kian dia nangis batin. Bocah ini orang raja ini yang popo. Melasa seneng dulur-dulur yang kabeh. Kabeh pada soan yang malin kabeh. Apa maknanya ini? Soan? Dunia nih tak lini ngon nih kabeh. Ya suaku. Waduh tulis ini. Aku ini lesu bapakmu lesu. Dilanjutkan.
Mas Sopo Latif? Iya. Bes. Lanjutkan bisa. Bes. Mbah Latif rambut malah sekedap. Jogor brine. Iki wis mati wonge. Arep nuturi anak-anake ya ben padha benahi masalah bae Mbah Latif pindhi wasiat iki barang gak meneh. Lepet enggak? Sok. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, Mbak. Iki anakmu tak tulung, Mbak, ya. Iki anakmu si jenenge Mali niki. Nggih. Kan yo nandang lara Yusuwi gak waras-waras, tibake dah sing ngeluwe gara-gara gamanmu iki. Ganten digawe. Sak sikil sak awake kabeh digawe lara. Gawe lara ya. Iki jeneng apa, Mbak? Merah Delima. Merah Delima bisa top api pelek. Api pelek aku yo ora ro. Dewe dhisik. Iya. Iki dhisik bagi apa to, Mbak? Tangi nambani wong. Ki nambani wong. Api pelek ngono. Yo api ae, wong ki nambani wong aku gak tau nyandet wong. Oh, ki nambani wong ki apa iki? Manca warna. Manca warna. Jare bae lho ya, pokoke iki lho manca warna. Aku sing duwe kok. Iki merah Delima cilik. Nek mung golek kon iki sik. Aku Tapa Brata. Tapa Brata poso. Rina wengi. Rina wengi. Nggih, tasik kula tasik alit. Senenge tirakat oleh Merah Delima pemirsa ini. Gak tau wadus sasi sura pendak ae nek ku wadus. Sura ora tau wadus berarti sakti Mbah Latif iki. Pendak. Nggih, pendak sasi sura nembe sira. Kadang semintus pindah. Ilmu Jawa tos berarti iki. Seminggu sepindang berarti. Besok jadi pikir dua-dua, tapi sepenting adusa ini orang Islam. Ini mbak, ini apa di waktu cili? Iki benik, benik kikik. Benik kikik, benik ulo kikik? Iya. Ini pemirsa benik ulo, naga kikik. Waktu ini waktu? Sanduk menang. Ini apa ini waktu ini? Kol... Kol apa? Gambarnya kodok ini. Kol bintang. Duduk kul buntet. Iki mustika kodok pemirsa, lihat ini asli enggak main-main ya. Ini gambar kodok apa gak? Iya. Betul ya? Iya. Gini-gini mustika ulok ike. Ini bukan rekayasa pemirsa, ini yang punya sudah meninggal. Ini saya panggil sukmanya di jalan muncul. Duh, kembang kambujo, ini mustika kembang kambujo, wes. Api elek aku udah orang ngerti. Ya apa ini minyaknya? Minyak jataron. Minyak jataron. Ini apa kacang apa ini? Kacang kulit, lambu ini kondi. Kacang kulit. Kacang asli. Kacang asli itu? Duh, mustika kacang. Iki wis tak kuat balik meneh ya. Iya toh, ya mesti gua kok balik mana? Ini mesti gua balik mana? Itu apa ini? Sek. Halo pemirsa, ini lu. Ini apa lagi? Cancing kandil apa? Kembang suruh ini? Kembang suruh. Kembang suruh pemirsa ini? Kandilnya yang gue marlin anak sito. Tapi gak marlin nyerah di rambut, bu. Dia patrah ragelem. Ada lagi pemirsa ini. Ya apa ini? Ya sembuh pokoknya ini ki. Aku dewe yo lali, Mbak Fri. Lali. Sing dhewe lah, wis sowi. Wis sowi. Lha iki, kambe apa untuk kusuma apa? Kuwi udengku. Adul koyo ngene iki udeng. Ya wis sing jaga omahku. Isine apa balek? Sini ya ape wong e ape gedhe dhuwur. Oh, kene sing jaga gedhe dhuwur. Di meh. Ya cacing lu yo iki tak jene. Oh, ngono. Tak kuat. Wong akeh kok wis sampek ya. Buka ana ngene. Iki kok titane piye diibahno ning kene? Apa digowo mulene? Saiki apa iki? Buh, apa? Selali aku. Lali. Ini permata merah. Ya, wis tua kok.
Nanti nomor berapa kirim bayi? 85. Umurnya sama? Iya, 110 lebih. Iya, iya. Loh, kok enak? Ya Allah. Halo pemirsa, ini waktu gandul. Enggak main-main. Ini waktu gandul iki. Yo. Halo pemirsa, ini waktu gandul. Tapi iki jerune isine mesti-mesti kuning. Asli gini. Marang iki. Didol apa piye? Marang, ora usah. Ora usah anak ae. Tidak menang. Iki masih kuning iki. Ndi masih kuning agak enak ya? Tersebut ini masih kuning ini jeruni. Oh, ini jeruni. Weh, kocok-kocok ya? Iya, ini jeruni. Masih ada pemirsa, ini harganya sangat mahal, lana wedok. Ini larang ya, pol, ini timbangin ini. Tidak mau tahu apa ini? Sembuh, ini ngeluruk, itu kondisi. Ini ngeluruk apa-apa, broto pemirsa. Ini tidak main-main, bayi lo sakti. Iki apa mbak ini mbak? Tulisan apa ini? Ya lah, jadi tulisannya gak ini apa paling yuk benar? Ini kebolan dong mbak. Oh kebolan dong? Ini kulit ini. Ini apa mbak cilik-cilik ini? Kulitnya kebo. Kebo zaman bayu, berong enak paling. Ya gue enak. Cilik kulitnya kebo. Iki apa? Iki ada benang iki. Wadah lho apa gua angkon. Sik kita sik. Buka isik iki sine apa? Benange sakmono kae. Benang apa itu iki? Ora mbok sedakoh neng wong-wong ni. Benang apa iki? Cek goblok men kowe wiya. Halo pemirsa. Iki benang apa iki? Benang cindir laras. Benang cindir laras. Piye nak nange nambani? Sukane toyo terus disukane ngaten iki lho Mbak. Benange cindhi laras. Nggih. Nak juga kula malah kula sukane niki niki nggih lulange kebolan. Niki lulang kebolan lho. Ajaib ta ini kotopo broto bae. Jan ora tau mbok sedekah ning wong bener. Wis ora sabar Mbak. Wis iki bukti fisik pemirsa iki. Dikae minyak iki apa iki minyak bambu. Saya tak buka aneh sih. Baik lo sakti nih ramah. Sama nih di tirakat ada ya? Tirakat. Sangat kemisi utun. Biyuh biyuh. Sakti nih pol. Ini. Rasa. Gak sakti ya, sing sakti. Sampean. Oh, pak. Halo pemirsa, ini cindi. Kau dicoba lagi di laras badan. Kui Koponorogo. Koponorogo. Aslinya macun. Iki apa ini? Iki watu nih mbak. Oh, iki watu. Ini batu badar besi pemirsa asli iki. Badar. Badar besi. Aku lu mambu wong aku yo dukun. Dukun tanggendang, Mas. Dukun kok ngamuk ya, Mbak Pri. Dukun yo ampuh. Dukun-dukun Islam. Tirakatmu wiritan. Kok ora awakmu? Lah yo aku mambu. Yo, padha mambune iki. Sesama kumpul sampe nae to. Iya, terus iki goblok rakem disodakone kat nyaono yane dikai pake ya ora jowo-jowo. Tak jowo ora ngene. Sik marine nek sik disodakone duwe titik disodakone. Iki tak klompokne. Iki kanggo apa Mbak Mbak? Kanggo nambani cah panas. Oh ya wis kok tak gawene Mbak ya kena nambani cah panas. Pokoke sodakone gak popo. Ya wis tak sodakone. Wis trimo dikom nganggo banyu ditutup. Lulang kebulan tuh, cungguri cili. Yo. Lulang kebulan tuh, bisa anti bacok, anti kebal dan anti kaya. Boleh. Wis kain kuno dilaro kape, gak usah kaya. Berarti ora kaya kan Mbak? Gak usah sugi. Nanti Mbak, ini aja paro. Sugi. Oh, sugi sapa saka sing kuwasa. Iki sapa apa Mbak Mbak? Pakai no mantuku jane, tapi mantuku yo moh kaya ngono. Wes gak usah. Tidak jimat-jimat-jimat jamu sekali masuk do ya ngaji. Malin nek ngaji kowe kok gak gelem ngaji. Tak warai ya Malin. Para ono Mbah Mantu kuwi anake ora ampun sapa langgar. Ngel, ngono. Sapa langgar? Kaeno patra penggaweane ning nong ning nong ning nong wis gak tau lah nyabani omah.
tukang kendang. Oh, tukang kendang. Tahu niki tekan kan? Nggih. Tahu benar niki. Aku kan sering enggak bayang tekan. Jarana. Oh, jarana. Se Kebulando ini nemu ning ndi tembang iki sih? Kebulando. Heeh. Iki kok mah kula nih. Ponorogo. Gak, Mediun ngono lho nek aku golek kok nggone Mbah Yai sapa ya, Kak? Mbak Jingjing ini iki. Yo ben anakku tuku kuwat ben ngrasakne jawaku. Tapi mbek semene ra iso dalekone wong. Bukan. Bukane tak kok nyimpen nek kuwi no disodakone ndu. Sapa sing lara, sapa sing buta sih? Sapa ae? Kebulando. Nek dikek duwe ditampani ra dikek duwe yo wis aja ngresulo. Dine sing kudu tak sitan. Wes dine. Ton. Tak, Mbak. Ton. Iki napa iki? Wis. Tak, wes tak nyopo iki. Oh, iki. Iya, sapa ngono kae. Kok ditoleh bae. Dumungi kok Ponorogo asli nggone rondo. Rondo apa? Rondo apa? Wong wis tuwek yo iya aku rono wis yo wis keriput tuwek mbok saiki wis mati purit ya. Wis muga-muga wis mati. Kicitane piye to? Kindilaras sing ngene iki. Ki benang kindilarase. Iya. Awale piye awale? Iya. Aku pengen nambani wong sak alam donya karepku. Oh, enak. Benang kindilaras tuh kowe cilik-cilik. Berarti tak iki dilaras berarti. Aku yo pengen duwe jimat kalimat sodo tapi yo rong kesampaian. Ya, tak kei kowe jamu sama sodo. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adem ta, Mbak? Heeh ta, sik dineh iki. Iki aku pengen ngrokok. Ngono kali badhe-badhe nek kok, Mbak. Oh, badhe-badhe. Nggih. Wes badhe besi kalau ngono kene. Wes ki piye, Mbak, ki? Ceritane enak gak Pak No iki barang-barang musak mene kae gitu. Ya wis ramoten. Ya tak ramoten. Anae piye dijupuk ra? Anggo kersa. Dene besok nek anakku tuku butuhne. Heeh. Ya moro ning nggone Mbah Pri. Ya mbung ku Mbah Pri enek gak enek kan yo tiba anake panggah isik-isik. Ya ya le saksene tak simpene. Saksenono. Diwasiate kuwi didelek kene. Nggih. Nek nah, anak turun pengin juga dulu enak tak sembunyi butuh butuh. Mbak Pri kyo rapopo. Wes ya deal ya. Terus saiki nek bab kok sarno aku mbah ya. Demit-demit ing gone sirae sapa ki? Mali. Mali iso ilang apa gak? Insya Allah iso. Tapi siji. Heeh. Mm-hmm. Sing abot e apa ya? Aku dhewe yo ora roh. Gak apa masalahnya? Masalahnya apa gara-gara suminem ya? Bojone Wagyo. Lah sumeneme piye? Sumeneme wis mati. Ngono ya ya. Jangan tak takonno sumeneme Mbah ya. Tak celuke. Yo wis njajal tekonono sejatine piye? Marlin ki diapa? Ning padahal sapa? Sumeneme. Padahal wis mati ya. Yo ora tak takoni ndek kono wong bocah belisera. Oh. Nah. Satru. Mboke bener ora takoni. Ora sudik sujud-sujud ning mboke. Padahal ngawut-ngawut Marlin ya kan. Oh, padahal padha matine Mbah ya. Kabeh wis mati dan muji mati dan muji. Sumeneme kan nembe dik kono. Ya, kok tak takona. Anake lho ya diawut-awut kaya ngono. Iku critane alam bubur iku. Nek anake nakal Pak Mbok sing alam bubur emoh. Nah, kan beli sing mulakne ya Allah. Wis dadi kok gak sampe blis-blis. Sing mati kuwi jasate sukmene roe sik langgeng. Mosok ning kono blis ning kene blis. Wes Mbah ya, iki tak simpene, disaksine wong akeh ya, tak lebokno. Halo pemirsa, saya masukkan. Ini wasate Mbah. Sapa jenenge? Mbah Latif yang ahli. Eyang Latif. Oh, Eyang Latif yang ahli riyadhah ahli tirakat sehingga mendapatkan banyak pusaka yang seperti ini. Niatnya sangat mahal, saya simpan. Wes Mbah, aku matur nuwun Pak Jati dengan yang dilaksanake karo anapun jenengan iki. Aku matur nuwun. Jenengan sehat panjang umur seger waras. Amin Mbah. Iso momong anak putune kabeh. Amin Mbah. Tak simpene Mbah ya lho, tak simpen. Jenengan simpen saestu mergane tirakat kula nggih saestu. Tirakate gedhe Mbah iki, wis. Nggih. Dia ya. Tak simpen.
kan gini. Nek anak turun ini pengen cukup jumuan yang gini. Lalu misal saya masukkan semuanya sesuai dengan amanah Mbak Eyang Eyang Latif. Saiki bapakmu ning kono yang lebih warga harapan padha tunggak nih pergane wis gene nulungi wong donga Pak Emboke mlebus warga. Yo iki mono tahlil ya dislameti. Wes ya. Donga mendino nih kowe wis ora tau donga dhewe. Donga to nih. Donga. Wes sampeyan pucuk. Apa coba nduk sing ditunggu. Aja mikir bondo donya nemen-nemen. Ae mbok wis gawe dongakno. Dhe ya Mbah ya. Wes. Iki isine kodam gedhe. Iki bungkus saya Mbah ya. Ya bungkus. Saya pemesan untuk bungkus. Saya simpen nanti saya rantai. Rantai. Dadi ngarung Mbah, ndak secangki selang. Ya wes, tak bungkus. Saki sapa mung sing ana sing genek sapa jeneng Suminem. Patulipun Mbah rawuhipun panjenengan muga panjenengan diparingi rahmatipun Gusti Allah, diparingi nikmat kubur kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun matur nuwun. Lagi Suminem ya? Iya. Suminem do, ini do. Apa tempat itu mau celup? Jadi kayak, dia kan ini gini. Macam aku yang gede langsung ngayu dewe jadi ngayu dewe. Mantap lah teman. Pemenang mali, mali deh, mali mi. Aku lu serangan karo maling. Apa dendam karo maling? Ya dendam lah maling sugih bojone nyambut gawe utung. Lah saking nelan kubur biar asengan. Ben apa? Aku disiksa ora nek sing ndongani, Mbak. Oh ya tak dongane enak e, Mbak. Tapi aku mampir aja tak ngene. Mbak, tak dibacai. Ya ben kapok. Mergane aku ya ora ndek duit. Taruh dulur-duluranku, aku yo pelit. Iya. Iya. Aku meneh karo Marlin. Jadi aku yo kudu ngiles kok cahwi lho kok duwe duit. Iya. Iya jelas, Mak. Marlin iso mbangun omah apik kaya ngono, aku ora iso mbangun omah apik. Masa. Saiki kondisimu wis mati. Yo, Mbak Pri. Oh, Mbak. Apa sing tobat? Dari kiriman dulu. Lah aku kon tobat piye to Mbak Pri wong aku ning dunya yo masalah koyo ngono tanduranku yo patraher, Mbak. Tandur mundur berarti iki ya, Pak. Iya, wis yo wis piye. Ya kuwi lho, wis anak mbu gawe ngono malah ra iso ndongakne kowe. Lah yo kuwi. Asline sing iso ndongakne kowe sempurna yo anak. Lah anakmu dhewe piye karo? Iya tak kaya uyuk kebarang aja. Terus gini ini Ben Mahmi ini Bendang Waras punya cerita lagi. Aku iya oleh wasyat ke Pakmu mau yang late. Iki jasa bagus dulur-dulur ini sudah dengan Pakmu, dengan Pak Ibu eh. Aku malah dengannya pengen cakin dan mati Mbak Turi aku. Di alamnya tak celui ini ragi lo meja. Lo ya lo kok yuk. Kok dendam nyangkono karo nyangkene kok yo sik jahat. Aku kok sik dendam ta karo mati. Masalah iki opo? Masalahe opo? Yo gak masalah opo kowe cah ki yo meneng iki. Lah iya kok saking atimu lho sing iri kuwi lho. Kuwi enak mbok pripun ngoten iki? Tobat to saiki tak bimbing. Tak dalunge Pak Ngapura marang Allah. Coba jenenge Suminem laha al-fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iki luwe gak sempurna. Tak sempurnake, tak sulungke Gusti Allah cek orang baru keluarganya. Nyatin sun nyampul mah, Suminem dikubur di sini.
Jorjo. Sampurno kahanane kebak rahmate Allah di pangapura Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Miftahul jannah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu 'anha. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinan wa afiatan fi jasad wa iyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizki wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hamil 'alaina fi sakaratil maut wa najjina minan nar wa afwa indal sabab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Gusti kula nyuwun dumateng panjenengan. Bilih punapa ingkang kula waos wonten ganjaranipun kula kirimaken dumateng almarhumah Mbak Suminem kersa dengan paring pangapura dumateng sakabeh salah putih nalika urip ana ing alam donya. Dosa gedhe, dosa cilik, dosa ingkang das monjo utawi mboten, dosa dumateng panjenengan lan dosa dumateng sakabeh kita manungsa. Langit dibuka lap miftahul jannah. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa alihi wa sahbihi wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wes yen minum di Lemangapura malah dulur-dulurmu wis maju kene. Lemangapura. Yo, aku njuk njaluk Lemangapura sampean sing sak akeh ya. Sepurana aku sing akeh ya yo yo. Kangane aku ning kono ditampa karo Gusti Allah yo yo yo. Ojo cilik atimu yo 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 masakku koyo ngene. Yo tulung rambutan gata. Tapi insya Allah sedulur gas yo mari sementing padha telaten ngobati. Terus aku anu Marlin piye? Aku yo gantine Marlin yo dulur nom yo njaluk ngapura karo aku. Yo yo yus, yo tak ikhlas no maling pinteng sehat. Tenang,
Iya, wes aku wes kelas nomor dua sehat. Iya, kita mari tenang. Insya Allah, nek podo gelem rambut gata bakal mari. Angger dikerucuki banyu masjid mendino. Yumbung Karman, yumbung Mama, sing golek banyu masjid mendino. Kudu telaten mak nih. Salaman dulu kene ya Pak Polo. Mak nih yang terus terang. Aku seng patrahan seng elek karo Marlin. Saiki aku wis tak dongak ning mating dang waras. Dan podo rukun kabeh satu durung mek wong telu. Yo. Yo. Tukak padu koyo aku penggaweane padu ae. Yo. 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 Teman. Yo tak sepuro awakmu. Ojo mecilek ate karo dulur. Teman omah ning muga-muga amalmu ditampa Gusti Allah di pangapura dosa-dosa moyo. Eh pamit. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halo pemirsa, demikian untuk kali ini, mudah-mudahan busu minum ya. Dosane akeh, tapi Gusti Allah Maha Pengampun. Sebesar apapun, seluas apapun dosa manusia, kalau bertobat meminta ampun kepada Allah, insya Allah akan diberi ampun. Dan orang yang masih hidup, keluarga yang masih hidup, nek bisa tetap dunia, noyo dulu, mungkin di pangapura Gusti Allah. Ben iso swan ana ing nyasane Gusti Allah iso innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Halo pemirsa, demikian kali ini kita sampai pada episode berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.